Sira kon njaluk supaya ben ora diparingi balak sing abot. Jadi bangete balak. Ning Allah ki yo ngerti, nek gak kuat ki mesti ora di kei. Ora kuat apa iso-isone Gusti Allah. Lan oleh nututi cilaka. Lan oleh nututi cilaka lan eleke kodhok. Dadi awake dhewe kon njaluk pangreksa nek awake dhewe niku tutuke ditututi barang cilaka. Dan njaluk pangreksa saka cilaka. Cilaka niku pripun? Cilaka niku mboten ora enek bandingane cilaka mlebu neraka. Nek mung cilakane donya paling pateni. Nah, nek cilakane nang akhirat mlebu neraka, iki termasuk njaluk pangreksa Gusti Allah. Sing nomor 3 kon njaluk pangreksa sangka eleke pesti. Pestine awake dhewe mudeng mboten? Dadi pasti tak. Pestine awake dhewe mudeng mboten? Bu. Pestine awake dhewe niku cilaka apa bejo? Jenengan mudeng? Mboten. Ora ngerti to? Lah niku awake dhewe isane njaluk supaya dipesti apik. Ning wis Pak Gusti Allah wis maringi tetenger kapan wong kok enteng lakoni kaapian niku tengere entuk kebagusan. Itu tengere di kodok dipesti apik digampangke nglakoni apik niku insyaallah tetenger. Lah nek awake dhewe lek ibadah rasane abote. Mangkat ngaji kok diganduli gile. Nek gak yo alhamdulillah kan ngoten nih. Tengere nek jenenge semangat ngibadah, semangat ngaji, enteng lah nglakoni ibadah niku salah sijine tengere nek awake dhewe dipesti apik karo Gusti Allah. Ngono kuwi kan njaluk Gusti Allah, ya Allah kula nyuwun panjenengan reksa saking eleke pesti. Nek orang donga kewan jenengan. Wa syamatatil a'da sing nomor sekawan lan oleh nyusahake musuh-musuh sira. Dadi musuh-musuhe ben rekoso. Musuh-musuhe ben ngalahke musuh, nyusahke musuh. Ya sing mesti awake dhewe duwe musuh. Jenengan kudu ngerti lho Bu, musuh ki apa? Musuh sing nyata awake dhewe musuhe setan. Ning oke-oke awake dhewe nuruti setan. Nuruti hawa nafsu. Ini musuh sing nyata. Nek jenengan nek wis teko ane sapal nggon Yasin ya. Innahu lakum aduwwum mubin. Kuwi to. Wa anik buduni hadza siratum mustaqim wa laqad adalla minkum jiban katsiran afalam takun taqilun. Hadhihi jahannam allati kuntum tu'adun israfal yauma bima kuntum takfurun. Dadi nek awake dhewe niku kudu ngerti nek musuh sing nyata kuwi setan. Ning saiki setan do membo-membo do ngetok. Apik, kok ya Mbah setan ngetok saiki setane wis apik. Apik wis setan. Nek setane mung bisik-bisik. Mung bisik-bisik. Wong bujuk-bujuk. Arep Pak Kiai sing nambeteske setan sing gak diakal kuwi. Asline setan. Asline setan sing medhun nang donya kuwi pancen nek setan sing goblok-goblok asline.
Mau nggodho, asline mau nggodho, Bu. Nggodho. Ngene lho, ngene lho, ngene lho. Ini lho, ini. Kaya wong edan to, ngerti wong edan to? Nggih. Ya, wong juga wae ya. Jangan terokne. Wong mabuk. Lah wong diomongi setan gendeng kok manut ae. Nah, asline sing medhun nang donya iki membo-membo ngoten niku iki setan gendeng wis. Merga wis dibuak, dibalang karo malaikat. Ning asline cara setan niku nang alame setan dhewe, ngoten lho. Nang alame setan mereka dhewe. Ning carane mlebu ngalawe setan iku mlebune nong jenenge awake dhewe, mlebune nong hawa nafsu. Nah, hawa nafsu. Kepengin ini, kepengin ini, kepengin ini.